tumbas dhewe. Delok TP, sampe lo TP. Awak TP TV yo. Wah, suwe ndak cilik. Lek tumbas dhewe nek nyindir ya, Bu. Nggih. Oh iya. Bawa berarti sing nyukupi kowe no. Heeh. Nggih. Mulur. Nang ngene, solek sesuk isu lek ngopo bayaran aja sok sregep dikeki mboke ya. Nggih. Aja kek bapakmu. Iki nomor mesti. Ya. Akekmu dendi, dengar apa gawe ngeki. Ngake ra digawe. Disinggahne ya. Oh. Iki macak sing macaki dhewe apa dipacaki? Dipacai. Dipacaki. Lah ini menik-menik. Nganggo kotang apa ora iki, Mang? Aneh-aneh. Banyak piye? Ya ora aneh wong ketok budi ngono ya. Masaku ya aneh-aneh. Nganggo minisek. Halus ya. Ya, saiki bukane sampean ya. Nggih. Sing halus-halusan ya. Sembarang niki serba bisa. Apa-apa iso. Ndek niki turun dalang bapake dalang. Nyekar apa, Bu? Nggih. Apa jineman, apa manggang, sing halus-halus, apa? Pangkurinaso. Wih, dan pangkorinasa ya. Laras sing pelok apa mesi? Breng. Si. Mesi. Kalau lenggah, apa jumeneng Cahayu? Cuman. Yes, ya, yes. Jumeneng hati-hati. Kutangnya melorot dulu, kutangnya. Kenanya sih, kutangnya. Wis. Dum. Ayu neram. Solek gede nyinden sampai gede ya. Nggih. Solek nyinden sampai gede kudu pinter lo ya. Nggih. Sinden kuwi sok kudu pinter. Sekolah kudu tutup ya. Nggih. Kudu sarjana. Awet sinden ki lek ora pinter nasibe elek. Wapi suarane sinden kuwi lek goblok gampang diwayo. Ngerti ora wayo? Ngerti kowe? Ora ngerti. Rene. Oh, tamongi ya payo. Wayo ki tegese owah dalane wiyo. Ngerti ra? Blas. Sing boten. Sebutan. Sok lek wis gede ngerti. Lek ra ngono, sesuk njaluk warah budemu kuwi. Pegawe KUA kuwi. Pinter banget. Ya, pangkorinasa ya. Luar biasa. Hayatane yo le. Kalau madhep rono lokal aku ngono lho, blocking. Terus sanggen, karo meser rono ya. Ojo malah kukur-kukur. Boten. Kamu sikilmu tokormu. Kukurmu. Nah, iya toh. Nyamuk. Negato. Ini tikurnya tak gampang ini. Nggak usah. Enggak usah. Wes. Petangnya melorot dulu. Ya. Sumending semu
persis kayak anak Evita. Ya ini kita. Anak yoga. Nek ora ngisi koyo kuwi, kowe mesti nek nguyuh ora mbok siram iki. Sikilmu kena banyu nguyuh. Ngisi kae. Bendono rek elek. Ya.